Nah, yang seperti ini tuh makomnya yang dikatakan Nabi inna min khiyari ummati qauman yadhakuna jahron min saati rahmatillah. Termasuk umatku pilihan niku nak sing guyu banter-banter. Mergo saking yakine jembare rahmate pangeran. Dadi wong makome macam-macam. Tapi ana terusane waya buku nasirran min khaufi adabi. Tapi nak pas dhewean iku sering nangis. Nangis nak menawa bakat mlebu neraka ya kadang. Tapi nak nangis iku sirron apa? Sirron. Tapi ya ana kiai sing model walian. Tapi niku mboten pati madhab ya. Jadi kalau baleni malih, jadi Sayyidina Ali terus diikuti para ulama ke Sayyidina Ali teng toreko di murid jenis Hasan Basri. Hasan Basri dia murid Habib Al-Ajmi terus nganti Ma'ruf Al-Qurhi terus sampai kita sampai Abdul Hasan Asyadili di murid Abdul Abbas Al-Mursi. Abdul Abbas Al-Mursi di murid Ibnu Athaillah napa As-Sakandari terus sampai kita. Era modern ya wonten Said Abdul Al-Haddad niku sing aran Nasaihul Ibad terus kalau niku apal ya. Yang terus terakhir misalnya kita menangi sing aran I'anatul Thalibin Said Abi Bakar Sato. Ya mbake punya murid jenenge Kiai Mahfud Termas. Kiai Mahfud Termas ini murid Mbah Fakih, Mbah Hasyim Asy'ari. Terus Mbah Hasyim dugi jenengan. Ya dugi Ansor barang lan gedeng Ansor iku sanate ya padha tok Mbah Hasyim napa Asy'ari sembrono iku dadi sing ngaji ya sanate tok Mbah Hasyim sing organisasi iki sanate dugi napa. Lah ngakonine mbok nak sanate padha nak ngakonine duka. Penting kalau terang dong gitu. Jadi wong-wong sufi riyen ku gampang, masyhur itu Abdul Qasim Al Junaidi nate ngengken muridé tuku daging. Misale Ruhin tak kei dhuwit 100.000, Ruhin tukokno daging sak kilo. Ruhin teko muni ngene. Gus ora cukup, regane daging sak kilo iku 120.000. Jare Abdul Qasim Al Junaidi, ya wis nek ngono Ruhin gawe murah. Wong 100.000 mboten cukup malah gawe murah. Lah ya ora sida tuku. Larang nek kowe kepengin tuku. Angger gak sida tuku rak dadi murah. Jadi wong sufi dhisik ku cara ngadhepi ku gampang. Ya pokoke wong ulama dhisik ku cek enteng ngadepi donya ku cek gampang. Kaya Kanjeng Nabi misale. Iku ketok anak Nabi tenan. Nabi nate rawuh saking perjalanan, wangsul takok Sayyidah Aisyah. Sah bubur harisa sing mbok sediakno kanggo aku iku endi? Aku kepengin mangan. Sayang ya Rasulullah bubur itu sudah habis karena tak kasihkan orang. Jawab Nabi, "Enggak, yang kamu kasihkan orang itu malah yang masih." Jadi Nabi itu dulu kalau memahamkan orang supaya senang sedekah itu ngendikannya begini, sama siapa? Wa hallaka mimmalika illa ma tasaddaqta fa abqaita wa labista fa ablaita wa akalta fa afnaita. Misalnya saya punya uang 1 juta. Kemudian tak pakai poya-poya makan yang tidak penting. Itu hilang dari WC. Yang masih adalah sing tak sedekahno ning fakir miskin, tak sedekahno ning santri ning masjid. Berarti ketika saya sedekah di masjid 200.000 ya itu yang masih. Tak kasihkan yatim piatu 100.000 itu yang masih. Tak kasihkan ulama 100.000 itu yang masih. Yang susuknya itu malah rawan hilang karena tak gue makan yang enggak penting atau melakukan sesuatu yang enggak. Kata Nabi, kamu dengan harta kamu hubungannya yang kamu sedekahkan berarti kamu abadikan. Berarti kena duit 1 juta kok sedekah 200.000 ya itu yang abadi. Sehingga sahabat itu udah gampang sedekah karena merasa itu yang abadi. Makanya Nabi Ibrahim kalau mau makan ngajak yatim piatu, ngajak orang fakir. Karena dia takut semua makanannya ini nanti jadi WC, tapi dengan mengamalkan kan ada yang jadi amal yang abqaita yang abadi. Jadi disebut ma indakum yanfadu wa ma indallahi napa. Apa yang kena kamu pasti hilang, tapi yang nanti menuju Allah abadi. Seperti saya misalnya ngajar di sini. Waktu yang saya tak pakai leha-leha lihat TV, mungkin waktu yang hilang. Tapi waktu yang tak pakai ngajar tafsir Jalalain itu mungkin yang abadi. Sehingga saya tidak pernah merasa semulang Mustafa gunane apa ndak. Ini waktu yang abadi. Senajan to ya ora mesti iso minterno wong, itu kan takdir. Kan ngaji ra wajib pinter, sementing ikhlas engko gak mlebu swarga. Wis golek pintu sing guri-guri lah kan sementing mlebu. Ora penting liwat ngarep, malah ra sopan iku dalane para nabi liwat apa? Soal ilegal liwat gures ilegal lah yang penting mlebu di bangkok ngarep ra sopan ngoten. Paham gitu. Dadi carane syukur ngoten nggih napa? Cara pandang ngoten niku. Saiki ke donya akeh mari hisab. Dihisab ora dihisab enteng di. Enteng ra dihisab, berarti fakir ya melok jalur iku. Tapi di donya ya syukur, dikai nikmat ora dikai nikmat ape dikai nikmat wis anggap ae ngono. Akhirnya sing tiga nikmat ya ana masalah hisab,
Sing dikei fakir ana masalah ra iso apa-apa ya wis iku. Lha iku jenenge liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Ya wis ngono ae kok dijerok-jerokno. Anis kurli wa may yashkur fa inna ma yashkuru li nafsi. Wa man tesapane wong yashkur iku syukur sapa man fa inna ma yashkuru ang mestine nyukuri sapa man di nafsi manfaat kedhi awak dhewe man piyambak. Wong syukur iku berarti ya manfaat kanggo awake piyambak. Li anna thawaba syukrihi krana sak temene ganjarane syukure wong lahu kedhi wong dhewe. Wa man tisabane wong kafara wong ngafiri sapa man nikmata ing nikmat fa inna wa mungko sak temene Allah ghaniyun kudat sing ora butuh. Semuge maknane ora butuh an khalqi sange makhluk Allah. Hamidun tur dat sing puji, mahmudun tegese den puji fi sunihi ing dalem tindak lampahe Allah. Mulane kula suwun nggih kata kafir sing tengene nabi tengene hadis-hadis niku ndak mesti kafir keluar dari Islam, tapi maknane kafir mboten nyukuri nikmat. Kowe aja kaya wong-wong khawarit, kadang-kadang mazhab sakniki tiang-tiang sebagian tiang-tiang sing ekstremis. Ana wong zina jare kafir, nglakoni togel jare napa? Kafir. Melok multi level jare kafir. Angger dosa diarani bahasa kafir yang dimaksud Nabi saat orang berdosa itu maknane mungkiri nikmat. Mboten kafir keluar dari napa? Islam niku mun ijma'i ulama. Misalnya Nabi nate dawuh ngeten ngene rungokno. La yazni khina yazni wa huwa mukmin wa la yasriku sarik khina yasrik wa huwa mukmin. Ora ana wong zina saat zina dia berstatus mukmin. Ndak ada orang nyolong ketika nyolong dia berstatus mukmin. Maknane ngeten, kalau dia saat itu mukmin dengan aturan orang mukmin harus meninggalkan maling, meninggalkan zina, maka dia pasti tidak zina. Tapi bukan berarti yang zina kemudian menjadi kafir. Paham ya? Banyak memang tek-tek hadis yang seakan-akan semua murtakibul kabirah, pelaku dosa napa? Besar itu oleh Nabi kan istilahnya diistilahkan kafir. Maknanya mungkiri nikmate Allah, bukan keluar dari napa? Islam. Jadi niku jelas niku mun ijma' ulama. Mergo kata kafir yang digunakan untuk orang Islam niku maknane ngafiri nikmat. Kados ayat niki napa? Aniskurli wali terus ayat wa may yashkur fa inna ma yashkuru li nafsi wa man kafara. Sakniki kafir teng mriki keluar dari Islam apa kafaron nikmah? Kafaron nikmah. Mulane Imam Suyuti nafsiri wa man kafara ayyin nikmata. Mboten kok ngafiri Allah tapi ngafiri nikmat. Terus kedua bukti bahwa teorinya ahli sunnah benar adalah tentang Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman itu mungkin enggak keluar dari Islam, mboten mungkin kan karena Nabi itu maksum, Nabi itu terjaga dari dosa kafir. Tapi ketika Nabi Sulaiman dikasih kerajaan besar, beliau mengatakan liyabluwani aashkuru am akfur. Semua kerajaan ini untuk nguji saya, aashkuru bisa saja saya syukur, am akfuru atau saya kafir. Maksudnya kafir di sini tidak syukur. Ora kok apa? Menjadi apa? Keluar dari apa? Islam. Terus yang lebih mudah lagi dan mungkin Anda hafal yang biasa mbok pidato. Gini ku ayat la in syakartum la azidannakum. Bandingane wala in kafartum. Itu menunjukkan bahwa kata syukur itu bandingannya kata kafir. Tidak semua kata kafir itu bandingannya keluar dari Islam. Mulane ngaji. Ngajine ora tau. Tahlilan bid'ah kafir, kabeh zina kafir, tau dosa gedhe kafir, pegawai bank rentenir. Ngaji ra tamat cangkeman. Terus mbok yo ngaji neliti sekian istilah yang dilakukan Quran. Ternyata Quran mengistilahkan kafir tidak semuanya maksudnya tentang yang keluar dari Islam. Hanya kata kafir yang corong Jawa kosok balene lawan katane napa? Syukur. Kata la in syakartum la azidannakum wala ing. Dadi namanane yo ngeten tok, la in syakartum kowe nak syukur tak tambahi. Nak ora syukur, tak ora kok kowe nak syukur tak tambahi. Nak kowe ora Islam. Ya kacung bar syukur kok langsung menculot. Ora Islam iku ngajine kiyaine sapa? Paham ya, dadi wong ngaji. Ngaji mbek ulama sing waras, sing ilmune bener, sing ra seneng dhuwit ana tambane. Bahaya wong seneng dhuwit iku bahaya. Nek duwe ra apa-apa iki bangsa seneng wis bahaya. Aku wis kadung seneng wis terusno wae. Wong ora ulama wae, napa? Wong ora ulama wae. Kok Allah nyifati rasul iku ya qaumit tabiul mursalin. Mursalin sapa ittabi'u mal la yasalukum ajron. Dadi ciri utama rasul iku rapati seneng dhuwit. Nggih.
Lah ulama iku warasatul anbiya ya sak kadare butuh sing pantes-pantese urip ya butuh duit. Tapi go lucu-lucunan wae aja diimani. Nah kowe kan iman tenan ora duwe dhuwit kukur terus ra iso turu. Donya entek cah runtuh. Subhanallah. Sembrono. Ya ini jelas ya, ada 3 ayat yang jelas-jelas menunjukkan bahwa kata kafir itu kadang digunakan untuk lawan katanya tidak nopo syukur. Gini ayat niki wa mayyaskur fa innama yaskuru li nafsi wa mang kafara. Terus Nabi Sulaiman apa liyabluani aaskuru am akfur. Ini yang terkenal gini napa la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum. Itu menunjukkan tidak semua kata kafir yang digunakan Allah dan Rasul itu menunjuk pada kafir yang keluar dari napa Islam. Mulane kira usah monis wong liya keluar dari Islam terus halal darahe. Ndak seperti itu mazhab ahli sunnah nggih. Yang benar-benar keluar dari Islam itu kaya kowe idak-idak Quran terus darani Muhammad pembohong. Lha iku tenan keluar dari napa? Nek trimo bodho niku identitas wis biasa wae. Bodho ni kan terlatih mulai cilik. Lah cilik wae kon sekolah wis bebo loro, mulai cilik wis pinter. Napa? Pinter bodoh, terlatih tenan. Ya iku ora nganti kafir ya mau bodoh nih jenenge. Dosa ya mbon sepuro pangeran ya ora sida. Dosa. Wa man tisapane wong kafir iku ngafiri sapa man. Ngafiri an-nikmata ing nikmat, tidak sampai ngafiri Allah Subhanahu wa taala. Mau ngafiri napa nikmat. Fa inna wa ham ka sak temne Allah ghaniyun dat sing semugi an khalqihi sangge makhluk Allah hamidun dat sing terpuji mahmudun tegese ingkang den puji fi sunihi ing dalem tindak lampahe Allah. Wazkuran ilinga sira Muhammad izqala nalikane dawuh sapa Luqman libnihi maring anake Luqman wa halite Luqman yaidzuhu wa nasihati sapa Luqman hu ing ibnahu dawuh ngene ya bunayya la tusyrik billah ya bunayya hu anak ingsun tashiru isfaqin utawa lafat bunayya tashir sing krana welas. Maksudnya ngene, anake ya wis tuwa, tapi tetep diundang ya bunaya anak cilik. Mergo kowe brengosen lae nek cara wong tuamu ya cah cilik. Mulane kok kowe wis brengosen lae le rene tuwak-tuwak diundang. Le, mergo cara wong tuwa kowe ya lucu terus. Masih wis brengosen jenggoten piye-piye bagi wong tuwa iku cah cilik. Mulane tashiru isfaqin ditashiru mergo ngrasa welas. La tusyrik billah. Pancen wong tuwek iku aneh. Kula niku saiki wis tuwek wis kiai. Wong grisuk niku dereng tengene ibu takokno bahak ning ndi wis sarapan ta urung. Padahal wis tuwa. Kadang nganti isin kula. Perkarane wis dikoyokno cah cilik tenan. Jeneng wong tuwa iku nggih ngoten nggih. Ya setahu kula jeneng ngoten. Dadi wis ngoten. Mbok aku mbek anakmu potongane ra perhatian. Sembrono. Kowe tau kan digolek ibumu kon sarapan. La tusyrik aja syirik sira billahi ing Allah. Inna syirka sak temene syirik billahi iklan Allah la zulmun yektine zalim azimun kang gedhe. Kok lah niki jelas kalau syirik disebut syirik la tusyrik billah. Jadi Quran punya tradisi kalau dosa syirik disebut nyiriki siapa la tusyrik billah. Ora kok kabeh dianggap syirik mboten. Nak nyiriki Allah lah iku lagi kafir. Tapi nak nyiriki liyane Allah misale hal-hal yang tidak prinsip ya dianggap hukum adat. Ya dianggap hukum napa? Mulane kritiknya Said Romdon Al-Buti kula riyen teng sarang sing mucal Kubrul Yakiniyat kula riyen nate mucal Mahatali kula megang kitab Kubrul Yakiniyat karangane Said Romdon Al-Buti beliau itu termasuk orang yang mati syahid karena beliau mati ketika dibom teng pundi Syria pas ngajar tafsir beliau mengkritik Wahabi begini mengkritik kalau orang tawasul Nabi jari syirik, tawasul kuburan jari syirik. Padahal hanya tawasul. Memposisikan orang soleh ini sebagai pintu komunikasi dengan Allah. Karena orang ini merasa enggak layak komunikasi langsung dengan Allah. Sehingga bertawasul, berwasilah sama orang soleh. Paham ya? Dihukumi kafir. Kalau pelantara dianggap kafir, lalu mereka kalau berobat, ditanya, sudah sembuh? Sudah. Dan mereka menjawab, syafani tobib kata, wa syafani dawa kata. Kalau ditanya, kenapa kamu sembuh? Alhamdulillah, dokter kemarin cocok terus menyembuhkan saya. Obat kemarin cocok dan menyembuhkan. Kenapa mereka tidak menghukumi kafir? Angger wong soleh disebut kafir, nak obat gak kafir. Kenapa kamu sampai ke Amerika cepat? Karena pesawatnya canggih. Kok gak kafir? Bisa. Jika sebab kekafiran adalah mengisnatkan fi'lu ke selain Allah, harusnya semua kata-kata ini kafir. Diobati dokter kafir, warak bar mangan. Hen gak mangan neh, gak Gus. Kenapa wis warak? Lah kok warak bar mangan? Kafir. Mergo ngesnatno warak ning pakanan.
Kenapa khen ngantuk? Lah wau ora turu, kafir. Nah, makanya kata saya Ramdan Al-Buti, orang mukmin itu punya bahasa semuanya itu nuruti adat. Nggih semuanya itu nuruti adat. Tapi ning atine tetep yakin nak Allah tok sing al-fa'ilul mukhtar. Hanya Allah sing hakikate pelaku. Ya kan mesti wae kan. Misale wong tak takoki, "Kenapa hen ngaji ngantuk?" Wau mboten tilem. Kenapa bingung gak di duwe? Lah wingi lara, nggih. Saiki wis mari pun badhe ngombe budrek. Iku pirang kafir ae.